ingkang tampa samyong dali ler nadhet wileteng kota danyanggung manguncang niti benjang sang aji micil ladin ngedali terus suruh ngarakit bermangke kepareng kula nyadong dawuh Koko Prabu Paduka Mya sing paglarang njaing rai paduka pun Setyaki inggih sinuwun pareng kula inggih nyadong dawuh kula ngabdi jenenganipun Pati Udawa napa menggawe katos sing pasewakan dinten samang inggih sinuwun kula inggih badhe nyusung kabar menapa menggawe katos sing pasewakan lho Kula ngaturaken Herminu Kota Herdijipun Toya minulan kota pangucap kados ulam malika srambaing tirta bena glisingen kula nusung kabar lho hingga kuatur indara tayangan ngabdi jengandika kula pun patih praguta sinul najan kula ngabdi jengandika kula pun ban Prabowo inggih nyadong damnapa menggawe katos sing pacewakan sinul woi lah salah yo Adik Gustiakan Kakang Udawa Praguta Prabu padha tak timbali ngadhep ngersane Baladewa ngerti ya mula dina iki Kyai Prabu Ndarawati Prabu Sibathara Raksana adiku lanang kuwi nampa nawala saka negara ing puser bumi kang den tapastani ya kuwi Prabu Naga Bagindo dheweke kepengin bakal ngelar jajan ngejeki Praja Ndarawati mula kang saka iku mula gage jeneng Siraja padha enak kapenak Setyaki Udawa Praguta lan kabeh para wadyabala Ndarawati lan para wadyabala Mandura kang supaya padha ngundurake ya kuwi Prabu Naga Bagindo sak wadyabalaning kang wektu dina iki padha mesanggrah ana ladan Praja Ndarawati inggih samendang boten karempit menggadhahi paduka Prabu inggih